Iki apa itu tari ya? Orang kerja sangat maju lagi. Anakku bu, ayu neraung mon, waktu orang bujuk nak kasih kopi senang. Banyak berjuang. Anakku lho. Rene wis sakit diwoso. Wis rumo jondo iki. Akeh kulo sing bakal ngayu aku marang. Aja. Ditarik kaya ana HP. Kowe mau mati, waktu kriya. Trio bagus tur putrane Bupati Raden Wirakoyo. Kaya luwak. Kowe gelem tak Kowe badak kowe badak.
Wis ra ketok mana? Ketok pas kan maya.